Nerang nung enggak dong. Yuk. Dagelan aja pegatan. Konco-konco KPK, komunitas Marwanto, gawer. Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ra tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? Lah niki pengendange jenengan iki ta, Mas? Wih jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelani. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ra tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ra isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Oh iya. Widodo kok Bargowo. Iki Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Alah Mas Farel. Arep mirang-mirang. Ape mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirake bosku sampean? Hah? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Gembagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen-biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne, Mas. Mas Gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, Mangsane. rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter kendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah, Mas. Kaya pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari kesit dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso.
Kok dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek duit kok. Ting dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Ngopo? nek omong sing hati-hati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, Aja iya. wis ngisini trae dalang. Mas Kangko iki. Traing kusuma rembesing madu entuk entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi-jagi jugi. Kanjeng Rageng tumenggung. Boten omongane aku tak pangandikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Derek tepung Cak Bagus. Nggih. Heeh. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen akeh dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Oke. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu Nggih, aku. nembe sepindah kepada jenengan. Masyaallah, kados ngipi kula, Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng bangku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Lah nggih. Wibawa jenengan niki lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Heeh, mengisi kekosongan kok Nggih, ya. derek pitepangan, Pak. Sapa jenengmu Le? Coba Gus. Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos meri niku napa? Meri anak bebek. Leres, iya. meri niku anak bebek ning meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso, E E eling, R Rama, I. ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Ibu, leres. Mula meri anakan, Anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Weh, Pas. Dadi layak iki raine kaya letong. Heeh bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Adi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung, niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Oke, bener, Oh, Pak. iya. Betul, Pak. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, Ah. enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Lah. Ya, kewan Mbah- meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel, Ketut, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh. Apik. B. B. Apik nih pripun? Ya. Saya, Pak. Luwes Mas. Wonten niku Diajak Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, Heeh. ing ngarsa sung tulodo, Heeh, ing madya. ing madya mangun karsa, Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi conto, Heeh. sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ngono. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa, tutpuri handayani. Cocok, Ki Pak? Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. Rungokno, B. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing Madya Mangun mangun karsa. karsa. terus terakhir Tutpuri Lah, handayani. ngono. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas. Kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebata? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun, Tulodo. Tulodo. ing madya mangun Karsa. tutwuri. Handayani. Niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh,
Nggih napa leres Pak Bu? Aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Aku wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggoni. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ora melu. Kula jenengan Kudune tapuk, tanggung Pak. jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh. B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belanon aku le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung jawabnya gede. Nah, yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Aling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwan iki, Pak. Langon Anane ori. dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan iki ya sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Apa jenenge Garapan. sanggit garapan. Iso- Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Baru Dik. masamu yoga turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sing jen sakmene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Lah ngono wae lho kok ket mau brengel-yelan. Walah dalang Pak, karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti? Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. sing terakhir Sing terakhir? tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa. Iki Pak. milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener ya, Mas. Wah,
yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah mulane nyuwun sewu, kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. ya keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Bre ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malang sangkan paraning bumadi kiblat papat lima Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik ya kuwi dalang wis suwe lho, Le. Lah iki pancer. Tangamu teblat papat 5 pancer. Pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Pak aku nek bener itu bengi. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirno. sirah ngelu. Wah sampeyan jak omong kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene odile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar bos, sabar innawa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutukno omahmu tanggung Tutuk, jawab, Pak. Be. Wah ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Tak apa cangkemmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal bu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Lho, nggih jenengan niku dalang, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibak tak tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ora tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to Loh, sampe? alif fathah A, alif kasro I, alif doma u. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf bijaya to, Be? Lagi UI wis uyo. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasro, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Catet to, Pak. Guban Sampeyan goro-goro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolek. Isin Dah. nang karo pasar muji ya. Dalang kok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikrok loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir.
Amene jane ngomong ngopo ta ketahuan jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiti saka tak fat kata, tak kasroti, tak ndo matu. Artine Titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. Dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean nyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa loh. Omong ngono. Ramane nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, Ustad. penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Ojo kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa Mesti nek anak bapake kiai, anake kiai. Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus jarmu piye? Nyek. Terus maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Dengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan iki, Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati, clok-clok. Lho kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo ki dikunjungi utawa didongakne Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe Ki. tau apa? Ya, Ziarane makan wong tuamu. Empen to. Hah? Tahu Wis piye? ngapa? Malah tahu kleru ngono Pak. Sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep aku. Pakmu lak gundul to. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Nyapa Goblok. ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Goset kok goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendhan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat to. Malam semua. Umume Robik masyarakat bini bali beladaya para kamu makam maropayan iso ira. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Niku Robik napa? bini bali beladaya warhamuma kamaropayan iso ira. Kuwi dongane anaknya wong tuwa, clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampeane. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Mak. Estenyel masamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Loh, nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Dol gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, Nyapa? malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi.
Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gomburah, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Nggih. Ngabaku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan piye aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. wis sing murah lah, sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut wonten pamundhut. saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Nah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go merono. Amin, amin. Pak Sarmuji, Pak Sekjen. matur Wah, mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Nggih. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Ales ditiru. Ayo niki sinten Ora kata kong. Nggih, Sinten Pak? Sinten Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Ayo. Ora berita. Masuk Omae. ri. Masuk ri. Masuk. Sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Ah Niken. niken ayo kan. Ora kata kong. Nah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duwe Jolaras Indonesia. Engko sik to sampean Apa? iki kon kok ra iso. Napa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didop. Ciro lupat mo 6 tu 8 9. 2 yuta dindem 9 kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi 9 kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi bagi 9 kan 300-an. 300. Pak Sarmuji kirang 700 kersane ndine. Gampil, Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, Sing ben mawon Pak. Sing ben Ana mawon, rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disyukuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Pak. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Kok iso. Monggo Ndek Niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora usah lenggawae sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Sehat Duk, ndang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak Niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan Santai ora dulu. perlu mikir percintaan ya Iya kan? no, betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyon sewu nduk Niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran.
Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. nyapa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, dhewe. ora. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Wah, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur gitu. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus ya. Lara wae suarane kaya ngono entek waras. Iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Lho Pak. Cah kurang ajar. Jenenge nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok Mboten. mate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku Ah, kaya apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya tak kon karo bocahe tak. Ora kon. Ya, pernah kenapa tentu. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Ojo Pak. sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun nggih, jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg-gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Oh, syarat. syarat. Ya, anggrek Oh, ngomongane tenan. kesarono. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat ing kangsa Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nggih, didum sing adil. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani. Penjabatane, Pak. Menyalurkan. Oh, MC lan terima lah, kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Luar biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Iya. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to?
Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak Abel iki jarike padha kabeh sing dienggo kon. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTB ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur kowe. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggo jalo ngombe Ah. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite niku. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangkong ki Boten, ora. nggih. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Betul. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Amin. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki Ah, kondang nggih. dengan sendirinya. Alah, nggih. Ayo Butuwi, Mangga Budwi, ayo. sing bar ngempit aku, ayo. Ya. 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 Hemben Kon dhuwur, Bu. Budwi niki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung Mas enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, Iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Kiai bagus e ngono betul. Hemben Miner ke, Bu? Hemben Nana Yuk. Hemanu egutuk kata hemben Ya. Sore ngene iki
muni kutut manggung kaya penak ya, Dik. Gampleng ini. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek Luar ngrasake biasa. tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lan kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawes. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah niki, gelarin Dik. apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK nak sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Ya. Kan. Pakanono ngono Nduk. Pancen yo jek perawan ki arep makani manuk ki rada ora Nggih, lagi. Kak. Belajar Ora kelino makani manuk. Wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek kan lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Ayo. Lah ya. Ya, Dok. Ya, terusno. Iyo. Ala bapak nganggo mangga. Ayo sebelahe. Nah. Geser. Ah, iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Mayang. Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli. Pak iya sekermu kena nduk kita ya. Padahal cerili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah Nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. tesih perawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Wah, Iya. delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, Nek- lek iki mau mayakan sapa Nggih. jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Piye? Bedane. Ada jakelem. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Oh, gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya.
Ya sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Wis rene ben disotik. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih. Mau Wanda kijik perawan, terus apa jenenge kuwi asa Mayang wis duwe bojo, lak Wiwi iki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa ki sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon nyogo wentek kok. Walah, bulu iki sendian tambul lho. Wah. Malah keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Ya, dintekne Wi. Ayo wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ha wiwi. Sita apa ora? Sita. Situ. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Coba diaturke sesi deman full gamelan. Monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Si. Oh, ngono. Heeh. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sapa? Lah iki sing nyutingi Mas Sugri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Heeh. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender sak. Genderane wae merah putih kok. Genderane merah. Jantan. Wijo laras sih kena tolok ukur Iya. prawitan panjenengan. Amin. amin. Nyacat kualat maju plunga-plungu pokoknya. Hati-hati ya. Hati dulu. Ya. Sing mau sing rong nembang anu, Wanda. Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, dah, ya, dah. Wanda. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Mbak Angel nggih. Hah? Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Aman, sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Loh, Wiwitane. kula. Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot ya. Jal. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Devi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang
kutha gedhe ya ganti kowe Wan Ya, Dok. Bendara Pas. Bendera terus kayang-yangan selendang kuning ya selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ning wasesa ngungrum bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken oh ngono Nggih. ora kena diforsir suarane genduk Niken Nggih, sakne. ya Sane niken ben sehat sik. anggung marang angungrum marang bendara dia Tiah Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang Duk ya Ayo, Dek Duk Jel. Angelia yo semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia yo terus tresno sesideman ya Nduk buka celok ya luwe becik patenana timbang bepisan lan kang selestya tak rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwakin jangking nyarisna kuasa glendang rasane atiku wasling saraya saku aku isih mampu ngladeni salahku mongko kowe bocah kuno ya yo nadyan bocah kuno kadugan rimpo jiwa ragaku tak kurang kahurmatan ambarang rubah ngarepi engko pas dangdut men direwangi karo genduk Niken oh ngono ya luwe ya terus uripana luwih becik urip. kutha gedhe ya Nduk dangdut Nduk ya Niken Salindri cemenang ayo disapa penggemar di seluruh Indonesia oh
Tak. Urip ana kota gedhe ngekake masa isine kowe apa wae sajen Yo. Sambung Nduk niken Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakok. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? menika Kusuma Wijaya sing Ya. disuwun. Ah. ada Kusuma Wijaya bajing loncat Ah. kalih getok ya Pak. Ah. Ketuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Getok. Oh, gedok. Ya. Getok. Rock and roll Mani. Ya. Kuat. Hati-hati. Hati-hati loh. Telaknya. Iya kuat. Telaknya saya. aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana telaknya? Kita di bawah saja karena Oke. saya di Oke. atas Siap. itu kurang Ah. bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah Ah. soalnya. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Gedek ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngene kuwi, Nduk. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igin. Toh, mirip Tapi pasaran. Versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Meneng git iku git. Bagus sih we Git. Mana Gus Idam. Gedok Dok ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Dek tiket. Nak anu ora pas lo gitu nonton. Ora pas. Sore-sore pada bulan, ayo konco kepada dolanan. Rene-rene beberangan, rame pada kucingan. Kae-kae rambutane yen disama Gedok. Moto ngantuk. Ikut tambane apa? Gedok
yen rapet tuh Hatiku rada gelap. Yang kedua, orang kedua. Tepuk tangan buat Niken Salidri luar biasa. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatane. ada masalah, Pak. Sudah ada, Pak? Enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. loroin ning oman itu panggung iki lho sini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku Pripun? ning ngisor ki rada masane gres. Barek munggah panggung ngadep tembok ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Bakale ki adewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Mas Yawi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, toh, Seni Mas. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Malah. Dagelan ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, Eh. merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta bermonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi Gacor gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada Oh, iki? Pak Ken. Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Oke, Kusuma tadi Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi baik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Nggak Oh, tahu, ah. bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Coro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. ayo. Yo, coba ayo.
isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru, Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Iku lho apa? Kok disusul karo dulurku wae. Begini toh. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngaduk kasih Sanju. Ngaduk kasih ngaduk. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngomong rene? Kon ngaduk kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono wae ya, Ji ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Jelas. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hidungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh, Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Sari. Kira lek Akbar Niken lek Agni. Pak Kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Alah terus aku seneng. Mengke mbok menawi biaya mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya, Pak. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat, Pak, sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia, Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak Bajing bajing loncat jaranan. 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 Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa, Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang yang. iso jaran kok. Wiwi, Sing wiwi. jaran jan loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Napa? Lho, gunjing nomalian, Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iya, butuh iya. to lek dijak omong kok. Heeh. Rada aneh. Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Dokumen. Aku kekurangan delok to iki lho. Kekurangan rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Heeh. Ora gelem cekelan ranjang, cekelan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Paksi. Ini jalan pecahan deh. Samboyo Siaga.
Boyo Putro, Goyang Bulu Pasar, Paku Kediri. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku. Halo, apa sliramu ra krasa aku kudu karo sapa? Suwun rina lan wengi Ayo, seblak nih. Yo. Saya lagi usul. Halo. Ah.